saya suwe saben jejer ketanane banjur ngomong Mas aku tresno ritane caritane wong seneng biasa bale wiwitane jejer saben dinane saya suwe saben jejer ketanane banjur ngomong aku tresno kowe kenapa atiku digawe lara kembang melati agawe lara ning ati kembang kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresnaku tansaya buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono nggone para wanita kebakaran iku mari dosane telembang ramen luwe becik tak tinggal caritane wong seneng biasa bale wiwitane nunggu jejer saben dinane saya suwe saben jejer ketanane banjur